kembali lagi di channel Vino Seromonyo. Ya oke guys. Ini jam 5.26 neng di. Kowe pengen ndire? Apa olahraga? Gaya. Gaya lah. Ya ora. Ngurukno awak kok lemake wis kakean iki. Wis. Ngeri. Lemake kaya piye to? Oh iya jelek. Wah, gini ya. Arek olahraga tak ya guys ya. Ngalangi lemak iki. Dik nane gak kalong saiti tak lagi. Wasa. Gak ero. Ya dan tuh timbang. Engko tak nimbang aku. Piro kan swidak aku. Salam saon. Alang manggil. Mantap ya bos. Ayo pedang raup sih kok. Oke, Bos. Oke, guys. Iki lari-larine ning latar ya. Oke ning ngene iki pikir ning latar. Kita kan Kandi Belong. Ya pokok apa tekan Belong lah. Enggak asal. Oh, gunungnya kan. Gunung apa? Tahu. Mau cak nang gunung Lawu. Oh ya. Ini gunung apa? Gunung Brahma. Oh lampu kene sebelah kene iki. Masuk guys. Ini kita cedak gunung kok kene. Sepatu dulu guys. Ya. Tadi mas sepatu aja. Aduh iya ilik lali. Apa? Mati. Kalau aku bolong. Endi delok? Endi sing bolong? Gak ketok ora masalah. Mas. Sing sepatu saya. Endi delok? Bawa. Kok bisa bolong ngono? Tangi turi makane didelok sik to. Los ya. Oke guys, sekian terus ya. Pohon tumbang. Kira-kira pagi angin terjadinya angin besar. Jo lah ya. Matian nih. Jalur sing kene. Wes 5 putaran. Wong siji urung kok. Ayo. Aduh. 0,5 tuh. Wes ya. Wes. Kesel. Ayo. Iki yo karo nyekeli kok. Maku sik kok. Kok engko tak selip. Oke. Siraku wis penyetan. Mana guys? Udah. Dengkul saya udah sakit. Ini cedera dikit lah ya, gak apa-apa. Cedera dikit ya. Iya. Udah pemanasan. Udah pemanasan. Tapi kok masih aja belum cetuk suaranya. Nek wis cetuk kalau suwe enak. Sing cetuk apaan ya? Enggak ini nang kilo guys ini iki.
Ora apa-apa. Sira dikit ae kok. Iki wis keringetan. Sirahe. Tak wis keringetan. Buka. Anjay. Anjay, lebang. Keleke ya wis keringetan. Wis keringetan kowe urung ah. Urung. Wis kelek wis teles lho. Lah. Kok iya guys ya. Wis, iki pirang menit wis tak pateni. Nah, pateni. Lagi pirang putaran wis 5 putaran. Lemah le. Kedua kali itu kelor kok malah subuh ya. Padahal ini pirang dinginane 6. 6 ya. 10 kok. 6. Iki lagi loro kok wis ora kuat. Ya Allah. Lemah iki. Oh. Mungkin aku lho guys. Kene iki. Perkara katok suwek lho paling. Nah, Iya. ndek iki wis suwek ketake. Gak. Besok lagi ya. Besok lagi. Aku tak sarapan sik. Yo berarti orang sarapan. Iya urung, terakhir urung. Tangi turu langsung mbek aku. Lah dinane apa sarapan? Urung. Lah iya rek. Lah kok iso? Kowe gak pemanasan, Mang. Wis iki. Urung, pemanasan imik ndak. Wis keringetan ya. Gundule sing keringetan. Wis keringetan. Wis ayo tuh sarapan. Sarapan nanti. Asu aku. Tunggu nanti. Tak roh. Ini Sama sawesane. bolong ya Allah. Tidak berdaya. Berdaya. Iki lho kira aku. Marai. Rudun. Iya kira. Tapi orang mangan nih. Kok masak sih? Atek lemes ngono mangane. Ya wis ki ora lemes. Mbak, aku jelek es batu mbok saiki. Ora kenek masa manukku mang. Mbok Jul pateni Jul. Sak prongkol ae. Aku kok njaluk ki do kon aku. Ya tanganku lo nyekeli kamera. Kok Jul cilik kan, ngeri guys. Jajane iki delok wis siap. Ki engko ndang dilarisi ya. Larisi ki pokoke engko sing dodol Mbak Es ki lho. Aku rica-ricaku ndek iki cek udah cah. Ya cek telu paling sayape aku masak. Sithik engko. Kerah nganuku manggasku. Ora kenek-kenek tak kei karet ngantek karete pedhot ya ora kenek-kenek tak tindai ya apa-apa ora kenek. Wis kuwi lah kae lho. Walah iki untuk kekayaan piro? Engko Mbah Ngatemi, Mbah Ni kok anu ya tukoni ya. Ya. Engko wonge dodol. Jarene Mbak Ayu perene. Apa iki, Sis? Ya apa, Sis? Iya iki. Ya apa, Sis? 1000 Anggur. Oh iya, guys. Ini panas dalam, guys. jere Bu Mbak Ayu nek sida pe ndelok barongan, Dek. Anggur sudah seneng. Lah iya mulane. Es anget. Iki lek guntingku mau lewat. Oh iya iki. Anggur. Engko tukoni lho ya jajane delok jajane ngeri-ngeri. Ada es teh, ada es coklat, ada es hijau. Ini apa? Es hijau ya. Opa-opa Korea. Harganya sama ibu. Ya 2.500 dan tontonan. Es anggur guys, jendek-jendek. Mbak Om gak dodol piye, Dut? Dak, Pak Bobot. Lho, wonge jere mlebu esuk iki. Masak kok wonge. Mergo kawan ape ndelok barongan. Dijupuk sik ta le lagi diketok engko ciblok kuwi. Iya guys. Lah, jupuk sik ngono. Lho, Anggur putih alas putih. Lah ibu. Kok ya?
Iya. Dek ini jackpot kuwi entuk hadiah cah baru loro. Mbak Ani entuk 5. Lha oke deh, mira entuk 5.000-an loro entuk 2.000 entuk 5.000 dari 5.000 jackpot. Tapi liyane gak entuk. Gede 1.000 kok. Kleru guys iki. Enggak. Kurang 1000. Ada. Juga duitnya. Iya. Juga pas aku tuh kleru dek dan juga biasanya. Ya kan. Kurang 1000. Ih, jajane wis ready ki. Engko mesti enek lek ni dodol lontong pecel. Terus wis Wis enek. ya, aku pengen batok itu. Tehku wis dadi yo. Nek bengi. Lah kuwi kok mbok cantol apa? Apa? Ono anem. Apa sana? Jajanem. Enggak, tak kira sak nae, nggo sak biru. Oh. Aku tengok di lombok ngambil. Nah ini apa? Masak bengi tak masak sesuk kok mau ngene nono. Tapi ya aja cedak-cedak. Apa? Enggak. Maksudnya aku aja cedak-cedak ambek anan dingkel-ingkel wong. Ngarepe rondan kok. Jajan. Kok nang ngarepe Lah rondan? ndi? Yo, Apa ning mungsa. gede? Apa mlebu barongane? Iya, i. Oh. Barangane lho ning isor Ya kan dek jati. kae lah aku. Pokoknya ning kene sing gesek lah. Lah kok anyep kabeh. Walah. Anyep kabeh tok. Wis, guys.